Nek mbokku mbiyen slempetke kene ngene. Ora slempet-slempetke. Lah piye? Aja lindange teh dislempetke. Lah? Apa nih? Kebayake maksudnya. Yo tene jengat-jengat ngene kebayake. Ah wis ngono wae apik ngono lho. Ah. Piye kaya gorden? Apa? Gorden. Ora kaya gorden ora. Kan nyokot apa mah aku? Kenapa? Kan nyokot apa? Nyokot persine ae lho kan. Pasti nggo nanti. Mesti nggo gorden kae tok cokot terus gordene reket-reket. Ora sak cendilane po kan nyokot. Rasa keloro-loro to wong kok senengane keloro-loro lho. Lah yang liya-liyane do dialem lho, apik-apik kabeh. Tiwi apik, Ika apik, Lisa ki tekan aku kok kon nyokot kawat ki maksudnya piye? Ora kawat, wesi ae lho. Lah iya. Gorden ki ra ono serekane suka wesi ae to reket-reket. Akeh wesine tok cokot, gordene dipasang ning isore dadi ki malah reket-reket. Dadi kaya leak to. Kene ngakoni nek kaya leak. Iya.